Ya, podang kuning kok digonggongina kan Mas Haji Sumarbagyo Gareng Esti Pandhawa men jumeneng ya. Esuk awan ning omah wis ora ngrasa keluyuran anggoleni sing tak sayang. Ya sigrake Mas Janang. Ya. Ya, seru Mas.
bunga bunga yang lakonnya ndung serang Terima kasih Mbak Marta Ranti. Matur nuwun nggih Mbak. Wajan Mbak Marta Tilaar iki kan Hebat kowe kok. Hebat. Ya tak pucek-pucekke ndang lulus iso menempuh studi sing luwih dhuwur meneh. Pokoknya jangan takut punya cita-cita. Betul. Ya iki wis gandeng wis mbok sebutke mau tur aku wis nularke karo sedulur-sedulur utamane dagelan-dagelan nom trah gareng. Weh. Trah gareng. Ning sing iso nggon joget lho Mas. Nggih. Kuwi gareng Anggara Disadana lho Mas. Nggih. Duwe ora apa-apa mangsamu kuwi gareng ki apa rezekine kalah karo dalan. Oh betul. Yen pancen wis pinesti iki jalure rezeki ki anakmu ning gareng ya kudu dilosetro. Lho ya kudune ngono, kabeh ki wis tinakdir kok. Nggih. Sing penting mau berusaha dan berdoa. Iya. Lah perkara berdoa ki lak macem-macem carane wong dewi-dewi. Caca kae wis tak kandhani. Ketoke aku ki bar limbukan mau ngenteni goro-goro ketoke lak ning kene nyekel HP. Iya. Sejatine ngene iki tak barengi tirakatan. Lho, rungokno. Wiritan saisoku. Ngene iki ya ngunduh-unduhane ya kuwi mau sing mbok sebutke alhamdulillah Mas. Anakku sing barep saiki wis spesialis anak. Ya. Entuk bojo spesialis anestesi. Alhamdulillah. Sing cilik wis dokter ning isih dokter umum, iki bakale bojone ya dokter. Dadi nggon kuwi sak omah doktere papat. Dadi yen kanca-kanca iki do lara ning omahku. Ning bayar. Ora. Sorry, aku dagelan mampu kok. Nariki duit kok kanca ngene iki kanca tunggal guru tunggal ilmu karo aku. Gratis bahkan berobat nggon anakku entuk bonus. Waduh. Kriteriane semakin parah penyakitnya semakin gede bonusnya. Ora lara, waras. Lu dikai bonus ora gelem. Aku bar lara wis tobat pisan wae aku kok. Aku lho ning luar biasa. Jenengmu iso pulih pulau melani. Wah tenan Mas tak syukuri. Ya wong obate iki ternyata sederhana sing kaya tak aturke mau. Betul. Wong kepengin seger waras jiwa lan ragane iki jane iki ora kakean raga. Sing penting pikiran lan ati kuwi happy seneng. Nah, Wis ora usah gagas sing werna-werna. Ngono kaya aku ki najan awakku ngene cilik ning alhamdulillah sehat jasmani dan rohani saya. Lah iya, masalahe sing luwih sehat meneh iki rekeninge iki wis genah. Aku saiki mung kari ngenang ngene tok. Ning wong jenenge wong tua kapak-kapakno nadyan anakku wis mapan ya tetep suplai itu ya ora wajib ning insidentil. Iya. Ki aku arep pamer ki kancaku telu kae, Mas Giar, Mas Gondo karo Parno iki alhamdulillah wis haji Mas. Lho, iki ora jeneng sombong. Betul. Wong sing iso apa nindakake wong sugih bondo akeh ning nguru karo Gusti Haji. Kuwi sing arep tak omongke. Ya. Ana kesempatan ning ya ora dilakoni, ana bondo ya ora. Lah, niat nawa itu. Lha ku 2018 wingi dikeparengake sowan rono. Alhamdulillah. 17 umroh, 18 haji. Ning ya Bali, wong ki ora sempurna ki ya iki. Betul. Lah kok ya isih duwe rasa sombong. 18 ngejokke pensiun dini.
Dok pensiun. Pikirku wong aku garengku laris pensiunan wae cukup. Ya. Wis 18 pensiun 19 ndoro pandemi teko. Iya. Ndoro pandemi teko prei sak pirae 2 taun. 2 taun. Wis merongos ning omah. Ya wis mung mangan pensiunan tok kuwi. Ning ya tetep disyukuri. Nganti saiki sing dikeparengake sehat, sowan ning daerah Pecalungan kene nderekake bapak-bapak KPU Batang. Iki wis tak syukuri aku uripku ngene. Dadi aku saiki wis ora rusak ya Mas Gihar. Ora kaya nyek. Saiki luwih halus. Iya. Masalahe alate. Kaya aku. Ketoke anggere ana kancane apik ora seneng. Ya. Ya ora, wong ya harus ada peningkatan ora ketang satrap. Ya. Ya kaya piyayi Pecalungan kene iki matur nuwun ingkang tasih mirsani. Nggih, Mas. Panjenengan dalu niki penonton wayang. Dalu niki panjenengan sedaya penikmat wayang. Kula dongake taun ngarep penanggap wayang. Oh, niki anu ni dongane orang-orang terani ayah kaya kula niki mandi. Iki terani ayah liyane ganteng-ganteng aku ndledek dhewe ngene. Oh niki tegese penanggap wayang mestine benjang taun ngajeng rejeki panjenengan tambah kathah. Amin. Ning nggih tetep kewajiban ingkang baku benjang tanggal 17 17 November. November kados dawuhipun bapak-bapak KPU Batang. KPU niki Nggih. kedatangan Anda pada tanggal 27 November di TPS itu harus Nggih. kita tekanke harus bagi yang sudah memiliki hak pilih. P. Pilihlah menurut hati nurani Anda. O. Usai memilih pulang ke rumah jangan sampai dengan rasa gusar, aman, tentram situasi dan kondisinya. Betul. Ki sing dawuhe Pak KPU sing tak rungokke mau. Aku arep ngarani siji-siji wong panitiane akeh dadi bingung. Nggih. Sing baku ki sing duwe hajat Bapak KPU. Ngoh, aku tenan lho, aku krungu lumbung desa mau keri jan. Ngok, tembang apik mung pitutur kok. Kowe ora pitutur, aku malah 8 tur. Kowe kudu 7, aku 8. Wong ngene. Dadi nembang ngetokke lagu ki kronologi. Kronologi ya lah iki. Iki ki cara-carane Ngesti Pandhawa kumpul aku mbiyen. Nembang ki ana urut-urutane. Urut-urutane. Iki urut-urutane wong tetanen makarya ning sawah. Oh. Sadurunge lumbung desa ki ana tembange sih. Tembangnya apa, Mas? Caping. Caping ngono kae. Capinge pancen nyata si caping paedahe para tani makarya ing tengah sawah garung luku sak teruse. Ya. Bar tandur lagi tanen lebokke lumbung desa. Lumbung desa protani sak Podo. teruse. Bar kuwi krungu lesung ditutukke. Dicucuki alun lesung jumenglung sruwi bali balan lesung jumenglung ki urutane bar kuwi terus timbul tembang kok ewa aku Iya. kok ewa aku nginteri kok ngono kecer berase sing padha gemi ngono kae Ya. lah yen wis bar diinteri lagi resik-resik ngringkesi Rene wis rampung ya padha diusung padahi karung sinimpen lumbung sinambi ngidung ngurepke lesung ben aja bingung bayaran. Elak. Kuwi proses kronologine. Kronologine ngono. Dadi urut, Mas. Iki mumpung kepethuk aku iki paran para gabit. Narasumber. Paran para gabit iki. Jenengan mesti saya menangi no Sugeng Swargi Kinartrakdono. Nggih, elek-elek ngeten
sing nata sing nyungging sing mewisuda kula dadi Gareng Ngesti Pandhawa almarhum Kinarto Sabdo. Rikala semanten panjenenganipun tasih ngasta menjadi pimpinan wayang orang Ngesti Pandhawa sakderenge seda. Bibar dok Gareng Ngesti kowe le gantekke bapakmu seda. Ngoten niku pro memori. Nggih. Niku alhamdulillah raketan sithik-sithik ya iso nembang aku kok. Ha iya. Sobi. Tinding selindur sanga ning Ning da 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 ne da ne ne da ne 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 da ne da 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 ne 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 da. Kawruhana sejatining urip. Niki jare ngudal-ngudal piwulan. Oh betul. Kawruhana sejatining urip ira aning Arcapada. Arcapada nu dunia. Ya. Kudu ngerti siriane aja dahar woh mundu lan dolanan keluar kuwi cengkir gading milya yaiku woh ing mung sira ingkang waspada anyaketna wae ngaren rina wengi tindak witing klapa Mas apa tandha rambut palsu niku napa iki ana tutukane jane senggane. Nek yo sok ben wae ngejak meneh. Nek ditangkap neh. Iya, iki jenenge nembang ning ana tegese. Kawrana sejatining urip ira ning Arcapada. Urip di dunia harus tahu pantangannya. Aja dahar woh mundu. Yen kene apa ya? Mundu nggih sami. Mundu nggih, Bu. Mundu niku yang disawang nyenengake ngepinginke wong ning yang dipangan luput-luput bejane iso marake mules ning weteng. Artinya hidup jangan sok tertarik barang yang mencorot atau menarik. Tapi telitilah berguna dan bermanfaat apa tidak bagi kita. Ya. Lan dolanan keluak kuwi, keluake wernane apa? Ireng, aja sok seneng dolanan sing peteng. Artinya dolanan barang sing berdosa. Ya. Cengkir gading milya yen milih kanthi kencenging pikir yaiku woh ing nur niku entuk pepadang. Mung sira ingkang waspada tetap harus waspada. Anyaketna nyedhakana wohe ngaren rina wengi. Wohe ngaren entuk dening kolang-kaling tansah eling rina lan wengi. Tindaka witing klapa berjalana pada pohon kelapa niku glugu sing lugu aja neka-neka. Iki sing marai mundak ya ngene iki. Iya. Rikala dicekel Parno ki mung pira kae, Mas? 35. Heeh. Kuwi 35 karo diculek matane ya, Mas ya. Ya kabeh iki proses. Proses, semuanya proses. Ning aja putus asa. Ingat kata-kata bijak. Hal yang membuat orang berhasil itu adalah usaha. Ya. Hal yang membuat orang kuat itu doa. Hal yang membuat orang hancur adalah putus asa. Jadi jangan sok putus asa. Tetaplah berusaha dan berdoa. Insya Allah Allah akan menjabai orang yang tetap tekun tabah menjalani hidup ini. Ya. Aku anggere sing ngene iki wis metu iki. Ngandane kok. Iki wis metu iki. Kari golek tas kresek iki. Oh, siap no wisan no. Karung no orang kertas kresek aku. Nggih niki wong nggih jarine ilmu iki kanthi laku. Leres. Nah, apa meneh? Nembang apa meneh? Nderek jenengan. Lirik plerokane sing kowe gendangi ya, Ton. Toni.
Aku kuwi anggere ngetokke lagu lawas deg-degan ya. Ah iya no. Lirak-lirik plerokane saja piye. Rambut sanggul mandul tiawul awul aduh saja piye. Ki ana nduk ning pelajaran isi, Nduk. Waduh. Beda dosen, beda selera. Warna pacakane saja piye teng jaman kelakone topil pancen nyoto aja lali budayane bangsa iku dadi ukurane jiwa lamun kurang becik anjalari. Niki lagu digawe kula dereng lair. Dadi niki nggih udakara bangsa 70 tahunan lagu niki. Nggih. Goreh ronge sarah wunge sing so bicara binge aprayoga becik tiba patri. Padol tiawul awul aduh saja piye. Mas aku umurku kaya balik 20 tahun kepungkur. Iya. Warna pacakane saja budayane bangsa iku dadi ukurane jiwa lamun kurang becik dalam goreh ronge sarah prayoga becik tiba patri. Aku tujuan pembaluke ana Gondoludira barang iki. Aku wis menang ayem. Iya. Ya. Mempelajari yang baru boleh tapi yang lama jangan dilupakan. Betul. Jadi kapak-kapakno seni itu berkembang dinamis, ora entuk monoton dan jangan kaku. Waton isih dalam unggah-ungguh paugeran sing utama. Lah mila hebate pecalungan nggih Mas. Nggih, matur. Kayak wayangan model piye kok ya kersa ngono lho. Nggih, nggih. Ngene iki wau pun kan testimoni. Nggih. Sing baku pun nglampahi lagu lho Mas. Nggih. Nggih. Ya, Mbak Riwis ya, Mbak Riwis ya. Wis. Ayo wis. Ampun kapok disambat melih nggih Pak Riwis nggih.
Kuwi putrane Budhe Sri Kartini. Oh niki. Nggih. Masya Allah. Lah kok aku ya berarti wis tuwek ya. Anake jebul wis kok ngene iki. Anake mawis. Lah wong kula wis rumangsa Anggara niku sing nomor kalih, Mas. Mbak Yune nggih. Pangestu nggih sampun setunggal. Nggih alhamdulillah. Rasa setuwa Yuan. Nggih, nadyan wong pancen wong tuwa-tuwa isine mung aku ning kene ora dagel, baby sister pokoke. Momong. Anu Ris, Nggih. tokno kebolehanmu, kesenenganmu, petingamu ki apa? Apa? Nah, mumpung ketemu Pak Digareng. Lah napa nggih? Slendro kena pela kena pun monggo. Senenganmu apa Sing kok? gamelan ya kena, diatonis ya kena. Nderek. Sing paling panjenengan senengi. Musik tutuk apa dudul? Dudul men nggih. Ya oke, mathuk. Mboten ngantuk. Heeh, iki jare wis wis meh menyura jame Iwan kok. Pancen jane wis menyura ora meh. Heeh. Ya. Manu melebihi jam besuk. Ora apa-apa. Kapanane ra ketemu karo Bedolu Dira. Heeh. Sih, pujaning sih. Pujaning sih oke ya. Cocok. Ya, Ayo, pujan. kowe nyanyi yo, aku tak mangan bakso. Oke, ya. Monggo. Oh, soto ki mau kok bakso. Oh, soto ta? Kuwi dereng dahar to, mulane ora ngerti isine. Aku itu was tak incim ning kono jebule entek. Alah. Nggih, matur nuwun sampun dipun openi Bapak panitia nggih. Sampun. Ya, terima kasih. Aja musike tanduk aja. Kandhani ya. Kasih-kasiken. Wah, opo-opo kok saiki rumah saku kok anu ya jadil kabeh ya. Kandhane. Ya ning Ya, enak kok. Sing bagus sing nglakoni iki kepenak. Mula gandeng apa-apa apik sarwa indah, indah genti. Oh, Ya. arep ngongkon wonge kok mlipir. Apa-apa apik disawang sarwa indah, mula indah. Indah genti. Ya iya. Wis lagune sing didudul wae indah terserah kamu apa. Apa? Lamunan apa-apa wis karepmu. Aku apa-apa seneng kok. Heeh. Nggih. Napa niki? Ya lamunan apa. Anu lintang aswaji. Nggih, duet kalian jenengan nggih. Aku ya jilih kepean. Alon-alon matur kelakon ya. Ya, Lintang Aswaji. Lintang Asmara. Aku rapal saline paling ora ngenge pomo kleru kok aku tak omong sing aran, tak kekane rokok kok meneng. Iya. Anak sing aran lak termasuk anake Rinto Harap to. Iki tulisane endi to, Duk? Tenan mataku wis kaya mataku wis ra ketok. Napa nenten swidak to, Mas? Sesuk tahun arep swidak. Alhamdulillah, sehat panjang yuswa pokoke. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Lintang Asmara, garap balungan bareng-bareng ya. Ya, Lintang Asmara. Lagu anyar melu ngono Kreatif. Ya ora kreatif kepepet tok. Ya ora. Iki beradaptasi dengan kahanan yang ada. Matur nuwun Cahayu. Oh iki wong ndedawa umur, ndedawa rejeki. Betul. Wis sing baku apa sing lumadi diaturke. Ya. Iki dalam rangka menghibur. Ingat orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Alhamdulillah. Alhamdulillah setengah telu Mas muncul sak menit. Aku sik jam setengah loro kok. Setengah telu to? Nggih. Waduh keladukan kurang duga ya. Sembah nusa Mas. Pangestunipun mugi saged pinanggih malih nggih. Mugi-mugi tansah pinarengan sehat walafiat. Lan dongaaken KPU Batang mugi terlaksana apa yang diinginkan dan masyarakat Batang ikut berpartisipasi mencoblos pada 20 November dengan tertib tenang tanpa ada permusuhan. Dan menghasilkan pemimpin yang amanah. Itu yang baku pemimpin yang amanah bisa memimpin Batang semakin baik dan semakin makmur masyarakatnya. Nggih. Amin.